Ngorok, guys. Turu ngentut. Napoi, ketok uang, celingak celinguk. Kerennya kok ganti baju. Lo gede ngono iku to ala lo. Nyak lo gede isor. Enak ya. Gede isor kaya arek cilik. Iki sing lo gede kursi roda iku ana. Tambene ceklok iku. Gila ngorok, guys. Ha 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 ha.
Cerita niki tetok tak tonggo kaya apa ngono kae lho nek ning berku ngono kae lho ya dicampur sapa. Kata tak, mbak cuma aja di zoom, mbak aku rata zoom di zoom gak kata walah ngelus-ngelus si Rai si botak iki lho ngelus ngeleng-ngeleng pemandangan. Aduh tuh kok kono lah mau tekan di mah apa enak iya lu jangan ngerti teman-teman kita tuh lagi nonton sirkus ya. Lucu banget itu yang tidur nana ya lo kuendok.
Oke teman-teman, terima kasih yang sudah menonton di part 1 ya. Tunggu di selanjutnya part kedua yang sangat lucu. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.